Ini rakyat akhirat. Amin, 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 masya Allah. Berarti anu sampun sering mirengaken ceramah kula ten YouTube. Sampun. Estu, Nah itu. ngagem HP niku sinten? Yoga kula. Nah, temen boten. Ah, sangat salut kula. Napa ingkang dadosaken panjenengan salut remen niku napa? Kata sedekahe lho. Mancing. Mancing. Ingkang kula maksud menika saking ceramahipun ingkang dadosaken panjenengan remen niku napa? Kula niku ceramahe jenengan pengin ngertos sangkan parane dumadi mawon. Terus sak badanipun nyimak ceramah-ceramah kula. Kalau saking resapi sedaya niku pengen mati. Kula urip wis rekoso kadung ngeten iki.